Nikmataning gesang wonten ing bumi Ngastina menika. Lah kok paduka dinten menika Sungkawa salebeting manah menika menggalih menapa Yayi? Koko Prabu. Mboten perkawis Duryudana menika kekirangan wujudipun Brana-arta Raja Brana menika mboten. Mboten kok krana Duryudana menika kekirangan wujudipun darajat lan pangkat menika inggih mboten. Nanging anggen kula Sungkawa wonten salebeting manah menika jalaran wonten ing negari Ngastina dinten menika wonten cobaning Gusti. Ingkang katemben kemawon kula tampi Koko Prabu. Wonten cobaning Gusti Yayi? Inggih. Menapa menika? Menapa wonten nayaka negari ingkang mrengkang saking adeg-adeging kautaman? Menapa wonten pagebluk ingkang sinandhang wonten sak lebeting negari Ngastina? Jenengan dika Yai Prabu Duryudana monggo kula aturi paring dawuh. Cobaning Gusti ingkang tumempuh wonten ing Jawaraga Paduka menika bab menapa Yai? Koko Prabu. Mboten amargi saking nayaka negari ingkang mrengkang saking adeg-adeging kautaman menika mboten. Mboten karana negari Ngastina menika wonten pagebluk menika inggih mboten. Nanging ing dinten kalenggahan punika katemben kemawon kula nampi wujudipun Nawala saking satunggiling nalindra ngaken negarinipun Pasir Kencana. Jejulukipun Sang Prabu Bel Keduweh Beh inggih Sang Prabu Runggung Jiwan. Manungsa ingkang ageng saking negari Pasir Kencana jejulukipun Sang Prabu Bel Keduweh Beh inggih Sang Prabu Runggung Jiwan kala wau. Salebeting Nawala kepengin njungkeng kawibawan kula. Dinten kalenggahan punika piyambakipun kepengin ngembari dhateng wibawani Duryudana. Mboten kok nama kula menika ngedhap ngadepi mungsah menika inggih mboten. Nanging menika wonten satunggiling nalindra ingkang kados mekaten kala wau miturut paduka Koko Prabu Baladewa kados pundi? Waladala. Yai Prabu Duryudana kula wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu. Estunipun sadèrèngipun jengandika Yai Prabu Duryudana ngendika ingkang kados pekaten, kula menika inggih badhe suka kabar. Yen pun Kakang ing Mandura menika inggih katemben nampi Nawala ngaken nalindra saking Pasir Kencana jejulukipun Sang Prabu Bel Keduweh Beh. Ugi ngaken badhe nelukaken dhateng kawontenan kula. Dados paduka Koko Prabu Baladewa ugi nampi Nawala. Inggih Yayi. Lah sak mangke kersa paduka kados pundi? Nawala menika mboten kula tanggapi. Lho. Kok mboten dipun tanggapi sababipun? Kula anggap menika tiyang Majnun. Kok dipun anggap tiyang Majnun menika? Ketitik Nalendra Pasir Kencana jejulukipun menika lak mboten sami kalian Nalendra lintunipun. Napa wonten ing jagat menika Nalendra kok jejuluk Bel Keduweh Beh. Menika candranipun manungsa ingkang mboten jangkep pamawasipun. Tiyang ingkang mboten nggadahi kelenggahan reka-reka melek dadi Nalendra. Sakmenika tiyang ingkang wuru kelungguhan menika kathah, Yai. Wong mendem jabatan menika kathah sanget.
Ngaten Koko. Nggih. Dados ing dinten kalenggahan menika estunipun boten wonten. Sang Prabu Belgeduwebeh menika boten wonten. Niku namung pangreka dayane manungsa sing kepengin ngagru-agru dhateng katentremaning warga. Sing kepengin ngagru-agru dhateng katentremaning Nalendra. Pun boten usah digagas perkawis Prabu Belgeduwebeh menika Yayi. Kontaputamaning katong den nyokertating budaya kungenak ing tiasing tesi kang samya pralebda ing kayon Nalendra mbek martatama bebisik Sri Palgonati Parang gelung prajanira mangkono ta sira Prabu rumaos biar padang penggalihe Sang Prabu Duryudana dupi midhanget menapa ingkang dipun ngendikaaken ingkang raka ing Mandura kecowa dereng ambles bumi nginanga dereng abrit nggih nyuarasan kawontenanipun Nalendra Pasir Kencana Sang Prabu Belgeduwebeh kedadak geter pagelaran Jawi dumrodok tanpa larapan Nalendra tanpa sangkan minggah ing stinggil negaring Astina akarya kaget penggalih Sang Prabu Duryudana dening utamaning nata berebuti Balaksana liring berebuti mangkono Sang Prabu mit pasang Kalimantabe sinabeta ngelodone ngilangna tulah manu dumawaing tawang-tawang tekaku kene yen ana sesikuning dewa ndak pasrahke ana ngarsane Sang Prabu Duryudana matur gunging samudra pangaksama Sang Prabu. Iya Kisanak ngono-ngono. Lungguh ingsun kang bakal nyuwunake pangapura yen Tana Lupatira Kisanak. Iya ngestakake dawuh.
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestunggara. Paman Senguni wonten dawuh nggih. Iki sapa paman? Duka. Yen dideleng saka agemane mokal to yen iki dudu Nalendra. Ketarane wong sugih banget inggih. Jan wong iki jan tenan kok mampyor. Wong iki lek sugih apa ngene iki ya? Saking sugihe gelang jam loro tinggi kiwa tengen. Wah, kelambine sajake. Jan kacamatane ireng. Wah, jan Mas aku. Wah. Diakmu sepatune. Jan ketara lek wong sugih saestu. Iya, Paman. Delengen, Paman. Inggih. Lambine lembenekne, lah nggih. Ora tau ngangge ngene kok. Ketok jibek mlaku sajake. Piye paman? Nggih. Monggo ta wong tamu nggih kudune dihormati. Iya paman, tak dangune dhisik. Inggih. Mengko wis anak Tejo Suleksana tejane kang anyar katon. Ngendi apa? Ngendi kang pinangka? Apa kang sinedya? Wis anak sapa kang dadi sesambating wewangi nderek tetepungan jeneng ingsun Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Wis seruh paman inggih. Jengandika kuwi Nalendra, iya. Penganggon ngene iki yen dudu Nalendra reneng. Nuwun sewu Sang Prabu Duryudana. Ora kok aku ki ngurangi tata krama, ki aku ora nggunakake basa sing mlipis. Merga pisan aku dhewe iki yen kon tarik-tarik basa sing apik ki ora iso. Ping pindhone nggih ngakrapake pasedherekan. Iya, angya. Yen paduka durung weruh karo aku ya memper. Ning yen aku wis ngerti karo paduka. Iya wis ana. Ditepungke wae. Jeneng ingsun Nalendra saka Pasir Kencana. Jejuluk ingsun Prabu Belgeduweh Beh alias Prabu Ronggung Jiwan alias Prabu Tong Tong Sot. Jenenge akeh. Akeh ki ndek nek sing apik. Jeneng sak keranjang ngono kok sing apik titike kok reneng. Iya. Dadi paduka ki Prabu Ronggung Jiwan ya Prabu Belgeduweh Beh. Sawise lungguh kang prayoga asat kringetmu haring napasmu. Ana wigati apa kisanak? Dene paduka rawuh ana ing negara Ngastina. Iki ngene ya. Tekaku ana ing kene kejaba mertuwi marang kawilujengane Prabu Duryudana. Aku angka loro teka kene nderek tetepungan. Dene jangkeping tri prakara. Tekaku kene iki arepe nakokke. Nawala sing katemben wae tak aturake ana Sang Prabu Duryudana piye? Wis paduka tampa apa kirane durung? Jagat Dewa Bathara, paman, kula wonten dawuh. Nawala magepokan kalian kahanan ingsun anggone pengin jungking kawibawan ingsun. Welah pranyata wonten saestu sinuwun. Inggih menika nalendranipun. Aja-aja gek iki wong sing kurang genah. Ngaku aku dadi Nalendra kaduk wani kurang deduga. Iki mau piye punggawane praja kok ora nyandhet lakune wong iki teka kene iki piye? Kok entuk mlebu iki mau piye? Lah iya kepriye paman? Belgeduweh Beh pengin jungkeng kawibawan ingsun.
Wis ora usah grenang-greneng. Semune lak Paduka owel. Eneng apa-apa ki Paduka ora iso nyaring dhewe. Mesti ngejak rembugan karo kanca. Ya kuwi sak ngisor Paduka kuwi. Aku ngerti kok sing ngisore Paduka ki sapa. Paduka Sang Prabu Bel kedue wis ngerti iki sapa. Wis. Lho. Paduka wis ngerti karo aku. Walah, sapa sing urung kenal karo kowe? Coba yen to Paduka ngerti ingsun ki sapa? Kowe Patih Sengkuni. Neng nggenku kono kowe iki kondang te. Aku iki. Ha iya. Aku kondang apa neng nggenmu? Apa aku kondang sekti? Ora. Apa aku kondang wibawa? Gak. Lah aku ning nggenmu kono kondang apa? Kowe kondang Patih Lecet. Neng ngendi-ngendi rombongan, neng ngendi-ngendi papan, pokoke enek Sengkunine kuwi mesti lecet tenan. Ora bakal kok rombongan, ora bakal kok kumpulan ngendi wae ning Sengkunine iki tentrem. Mula kowe wis duwe predikat, kowe wis duwe gelar Patih Maha Julik, Maha Lecet. Dadi ning kene iki ora usah dadak padha takon. Aku ngerti kok iki. Prabu Duryudana iki piye watake? Sing ning mburiku iki ora omong iki. Aku weruh iki sapa? Sing mburi dhewe kae roh. Ngono. Kabeh aku ngerti. Duryudana iki Nalendra sugih, Nalendra wibawa. Ning cacate eneng. Apa cacate? Karo bojo wedi. Kok jan jebles to nggih. Meneng wae. Malah buka wati lah nggih. Wedekno wong iki lek ora wedi karo bojo piye? Bojo iki sing minangka dadi daringan, arep sugih, sing kakung pinter, golek duit kagunge. Lek sing wedok ora iso nyimpen, mesti dadi keluarga sing semrawut. Aku wedi iki dasare ora kaya ngono, ngopeni keluarga. Ya wedi lek ditinggal barang lek. Karo setengah wedi lek ndak diparingi kira-kira. Yo Prabu Bel kedue beh wis ora usah dadak ngumbar marang kahanan. Nah iya. Piye Duryudana? Aku ora kok jeneng meksa ki ora yen kowe wis bisa nampa nawalaku kowe wis bisa ngrasake. Cethane piye? Negara Ngastina sik kok kukuwi apa ora? Prabu Bel kedue beh. Piye? Ora kok jeneng ingsun kuwi dianggep Nalendra sing wedi ana ing paperangan ki ora. Nanging gunane apa? Pabaratan gunane apa? Wujude paperangan. Donya iki kebrebeken, donya iki ora bakal tentrem yen to menungsane ora gelem diajak manunggal. Mula ning kene aku ora pengin peperangan turta, kowe yo aja ganggu marang aku. Dina iki ayo padha nyumpeketake paseduluran, nyaketake kekadangan. Aja ana perdondi antarane jeneng sira lan jeneng ingsun. Aku ora milik mbedah negara Ngastina. Negara Ngastina ki panggah Paduka sing ngasta, ning aturane negara ki sing gawe aku. Ngono. Dadi ingsun ora wenang duweni pranatan, ora wenang. Pranatan sing gawe aku, hukum sing gawe aku. Malah okasane mengko ora mung Paduka tok. Iki sakjroning angen-angen, sakwise Duryudana mengko teluk umpamane wis manut karo aku. Pengangen-angenku iki mengko bakal ning Mandura, Ndarawati, Ngamarta, kabeh arep tak telukke. Mergo ratu-ratu kuwi nuwun sewu rumangsaku sik mendo-mendo. Ngono ki san. Urung duwe kepinteran, urung duwe kecerdasan, sik adoh karo aku. Ngono. Mula dina kalungguhan iki tak wiwiti saka kowe. Piye negaramu bakal tak telukke jroning anggonku nelukke, ora kok aku pengen dadi panguwasa ning negara Ngastina ki ora. Aku tetep Nalendra Pasir Kencana, ning sing ngendhaleni negara Ngastina ki aku. Sing gawe pranatan aku, sing gawe tata cara aku. Klebu negara Mandura,
Ngamarta Darawati sekabehane mengko bakal tak telukake kaya mangkono. Krodha montap lir kinetap tuka ayasinibe caca bang mawing wangis kumetut padoning lati wong netra tak ngondarandir krot-krot kan mang waja idep nyomangala takra wela dewa semalaning rat glaing jagat panus maning jajil ingkang aran Prabu Belgeduweh beh iki kowe wah nesu sajake ha iya aku Sang Prabu wela yen kowe durung wanuh-wanuhna yen kowe durung tepung-tepungna nata Mandura Prabu Baladewa sing gedene gubuk penceng brengosi tedas wesi kowe sekawit kepengin cecaketan kalian Yai Prabu Duryudana kepengin pasederekan rumangsa marem jroning ati nanging entek-entekane rembug jebul kabeh kuwi mau mung bakal kok nggih pancatan olehmu bakal nelukake para nalindra sing ngabon ning tanah Jawa aku ora trima sedya payung sadurunge udan pupur sadurunge wenjut tinimbang kowe memungsuhan kalian Yai Prabu Duryudana Nalendra Mandura Prabu Baladewa peparinge Sanghyang Brahma wujude Kyai Nenggala Nalagara sing bisa nyirnake dedapuramu ora usah kakean rembug ora usah kakean omong ning kene iki ora nggen bakul jamu yen pancen kowe pengin jajal aku ya metu ning jaba aku pengin nandingi aku pengin ndadaki kaprawirane Prabu Baladewa wis rasa bengok-bengok wis ora ning gunane wong nesu iki ayo ora usah dadak sangga runggi Belgeduweh beh wong iki yen wis kendel ngene iki yen ora mawa sifat kandel ora-orane ya tak enteni jaba ya parat bajingan musuh merang tato Bapak Pandhita Durna kados pundi? Lole samara samarante. Ilena pertama puntut ing wisa anteng-anteng cedhak mata yen dicuplak dadi mala kados pundi sinuwun. Tiyang ingkang nama Belgeduweh beh menika menawi saking pamawas kula menika mboten kenging dipun sepelekaken. Paduka gumujeng paduka ngguyu perkawis busana. Kenging tiyang menika ingkang kados Belgeduweh beh ngeten iki. Wis mboten mikir napa-napa. Blok busana, blok Raja Brana, blok penganggo niku blas mboten digagas mboten dipikir. Mula lek ngagem napa-napa nggih ting slembrah ngoten niku. Ngaten boy nggih. Niku merga saka pripun? Merga saka wis ndak mikir apa-apa, kejaba mung ngriki kalih sing ngrika mboten enten. Dadi wis ya mung pake penganggone ya mung agemane kuwi pancen wong liya kala mangsa guyu menawi mirsani menawi ningali. Oh iya. Dadi wong liya iki gumun iki jane wong waras apa ora ngene. Iya sing ngene, wong lek wis kliwat ya ngono ki. Ya awake dhewe iki sik pengen duwe bergas. Sik pengen duwe apik kala mangsa ben diajeni mergo ajening diri saka latihan ajening raga saka busana.
Mengko arep latine tumindake, ucapane becik ning lek ragane ora dijaga. Ning yen bel keduwe beh iki saka rumangsaku, wis ndak mikir, diajeni ya kono ora diajeni ya kono. Bakune pangidepe ati ora ana liya kejaba mung teteken kayu kang suci memuji marang ngarsane Gusti ingkang ngakarya jagat. Perkara manungsa wis ora dipikir. Lah iya, wah. Dadi ngono ya Kang. Iya. Kowe guyu perkara penganggone, lek gelang jam ngiwonengen. Kowe roh akike iki bek ning tangan kae, jajane. Kowe wis tekno wae sing ngene. Pancen yo ngono kuwi. Pancen yo ngono kuwi, no? Iya. Dadi lek nek wong ngono ki ya mesti wong linuweh. Ya ora mesti. Ya nek wong gendeng nemen ngono ya. Iya. Wis ya wis apa-apa. Bapak Pandhita Durna. Inggih, Ngar. Inggih, yen ngaten bel kedue beh menika mboten kenging dipun sepelekaken. Saking kula kok mekaten. Mila kados pundi prayoginipun? Papan sing niku priye? Menawi saking kula inggih. Kula kepengin sabiyantu kawontenanipun sinuwun Prabu Baladewa anggenipun badhe ngasoraken kaprawirane Prabu Bel kedue beh. Dados setanipun menika mangke kula inggih badhe tata-tata bebasan siaga ing diri sawiga ing gati sabiyantu bot repotipun sinuwun Prabu Baladewa kaya mangkono iya Kartawarma kula wonten pangandika ing dawuh Kakang Prabu Bubarna kang padha gandeng sebo dene pun Kakang bakal munggah ning sanggar pamujan minta mring nugraning Gusti ingkang ngakarya jagat ayem tentrem swasana kaya-kaya kabalabak ing tirta bena kawula nun ngesoaken dawuh.
Mbok. Ana apa? Rumangsa bungah jroning pikir, rumangsa marem jroning ati ya, Mbok. Sebabe apa? Ora kanyono-nyono, ora kinira. Ah iya, awake dhewe ditimbali karo bapak-bapak panitia hari ulang tahun Gapensi ana ing Kabupaten Trenggalek. Ngono, kang dina iki wis dumawah angka 52 tegese ambal warsa. Nah, keluarga besar Gapensi yang ke-52 sing diketuai dening panjenengane ayo ya kuwi Bapak Haji Muhammad Hasi ya karo panjenengane Bapak Sanusi sarjana hukum kawimbuhan panjenengane Bapak Haji Suhaji. Oh iya, mula ing dina kalungguhan iki ora eneng atur sing pantes diaturake kejaba mung matur gunging panuwun ingkang tanpa upama iki ya urung patiya mempelajari ngono. Merga iki mujudake sarana prasarana uga demi kemajuan lan kesejahteraane masyarakat. Ngono. Yen kabar sing tak tampa Gapensi kuwi kalebu asosiasine jasa konstruksi no. Sing lek ora kleru Gapensi iki kepanjangan saka Gabungan Pelaksana Konstruksi Nasional Indonesia. Ngono. Kuwi ora ngomongake Gapensi nduk. Dadi ning kene iki asosiasine iki akeh. Ana sing diarani Gapeksindo, Gapeknas, ngono. Terus Gapepnas, Aspekindo lan sak panunggalane kuwi sekabehane kuwi mau dadi sarana prasarana kemajuaning desa pancen sing dikelola dari proyek pemerintah tumuju marang masyarakat ki kala mangsa tendere liwat asosiasi kaya mangkono. Ngono. Dadi ning kene iki ya jroning asosiasi dhewe ya to. Kuwi mau ya kebak ing persaingan no. Padha karo cangik, padha karo dalang. Dalam hal memperjuangkan seni budayane antarane cangik siji lan sijine, dalang siji lan sijine kuwi ya penuh persaingan, kreativitas, gemari, disenengi, disuyuti karo masyarakat. Ning tentang kekeluargaan, persaudaraan, kekancan tetep kuwi dadi sawiji. Jadi dalam hal persaingan kuwi mau meraih hati masyarakat padha karo ning Gapensi. Dadi ning kene iki para kasarane omong para pemboronge kuwi ya kebak ing persaingan ben dirasake dening masyarakat. Mula ning kene umpama ning tender ya to kuwi ya mesti eneng pembagian pemerataan sak ora-orane bisa dirasake siji lan sijine. Ngono. Ning lek sing rada mbeling ngono ya eneng sing liwat mburi barang ngono kuwi eneng ngono. Ngono. Dadi ning kono kuwi ora jenengane yen ning endi-endi papan ning endi-endi panggonan padha wae. Ning muga-muga ning kene ora ana semuanya berjalan dengan lancar, ya toh. Sing sekabehane kuwi mau manut aturan sing ana. Oh, ngono. Ya syukur yen kaya mangkono. Lah iya malah iki dina Gapensi iki menuntun anggota-anggotane ben dadi ya kinerjane ben dadi sawijining lelakon ngutamakake kerja sing profesional dalam melaksanakan pembaharuan dan pembangunan.
uga bertanggung jawab terhadap pembangunan nusa bangsa untuk mencapai masyarakat adil makmur sebagaimana tercantum dalam Undang-Undang Dasar 1945. Wong ngono. Dene sak banjure uga ben dadi gitu, asosiasi sing memperdulikan dan mempertahankan kehidupane masyarakat sing tumuju marang kemakmuran. Wong ngono. Dadi ya Gapensi iki ora kok jeneng asosiasi sing ampyak awur-awur iki ora, kuwi ya penuh nggunakake ADART sing banget digatekake, sing banget ditaati marang anggota-anggotane. Wong ngono. Klebu Gapensi dhewe iki ya duwe kode etik, Nduk. Wong ngono. Kode etike umpamane menyadari peran sebagai pelaksana konstruksi yang merupakan bagian tak terpisahkan dari masyarakat, jasa konstruksi pada khususnya dari rakyat Indonesia pada umumnya, dan dalam rangka mewujudkan pembangunan ekonomi nasional yang sehat untuk mencapai masyarakat adil dan makmur berdasarkan Pancasila lan Undang-Undang Dasar 1945. Oh iya, Gapensi uga menetapkan kode etike yang merupakan pedoman perilaku bagi para anggota di dalam menghayati dan melaksanakan tugas, uga kewajibane masing-masing, ngono kae. Oh ngono, sing dijenengake ya kuwi Dasabrata kae. Oh iya ya ya, mula ning kene setidakake awake dhewe ya mempelajari Dasabrata ki apa? Dasa ki 10, brata ki lelaku, Nduk. Utawa prihatin, dadi lelakune ana 10 sepisan, berjiwa Pancasila, memiliki kesadaran nasional yang tinggi, penuh rasa tanggung jawab, bersikap adil dan wajar, tegas, bijaksana. Oh iya, tanggap terhadap kemajuan. Oh iya, di dalam menjalankan usahane wajib berupaya agar pekerjaan yang dilaksanakan bisa mendapat hasil semaksimal mungkin. Oh iya, mematuhi segala ketentuan ikatan kerja, wolune melakukan persaingan yang sehat. Lah ning kene iki sing perlu digatekke. Persaingan sehat kuwi ya piye? Lek berlomba-lomba untuk meraih hati masyarakat ben diarani jiwane dhuwur, pelaksanaane ya penuh dengan perhatian. Ora mung lek nggarap proyeke warga ki sak karepe dhewe. Kala mangsa ki eneng lho, Nduk. Pengaspalan jalan proyek gede umpamane wae. Pemboronge ngalih proyeke wis rusak ngono ki akeh kok, Nduk. Lah iya. Mula ning kene perlu digatekke, aku yakin kok Gapensi ana ing Trenggalek kene iki penuh tanggung jawab, mergo ya kode etike benar-benar dijalankan. Oh iya, dene angka 9 tidak menyalahgunakan kedudukan, genepe angka 10 memegang teguh disiplin. Ya syukur ya yung. Lah iya ning kene mula ya awake dhewe kudu kebak ing pangati-ati. Malah dina kalungguhan iki ora dadak kakean rembug. BPC Gapensi Kabupaten Trenggalek dalam kurun waktu pertengahan tahun 2012 iya kuwi akan menyelenggarakan musyawarah cabang utawa muscap. Salah satu agendanya adalah memproduksi ketua umum. Oh iya. Lah kok dudu Pak Haji Wakidi sarjana teknik neh. Wis 3 periode, Nduk. Dadi wis suwi wong iki lek kewareken jabatan mbebayani. Oh iya. Mengko sok didemo ya. Kowe roh Kadafi jajale. Iya, mula ning kene kanthi lila legawane ati panjenengane Bapak Haji Wakidi wis lengser ke Prabon kanthi kesadaran ora duwe kasus sing berarti, malah panjenengane minangka dadi sesepuh. Oh iya, masrahke kahanan wis pirang-pirang puluh tahun panjenengane ngasta kemajuane kaya ngene, muga-muga sok ketuane umum ki bisa ngluwihi marang panjenengane. Ora malah gawe kisruh organisasine ya, Nduk. Ha iya. Umpamane sapa wae. Iki dina anggota BPC Gapensi Kabupaten Trenggalek yang layak dan sesuai dengan ADART untuk dipromosikan menjadi ketua BPC Gapensi Kabupaten Trenggalek
pada pertengahan tahun 2012 ki dari unsur pria neng pinten-pinten personil nduk. Umpamane panjenengane Bapak Haji Muhammad Dasi, Bapak Haji Soim SH kuwi klebu sing dipromosikan ngono. Bapak Insinyur M Yunus Anis, Bapak Muyani sarjana ekonomi, Bapak Daryanto sarjana ekonomi, Bapak Insinyur Suhadi ngono. Bapak Haji Inam Arif ST, Bapak Haji Suhaji ST, sing angka sangane Bapak Nonot Sukris Warnowo ST. Oh iya. Kuwi sing bakal dipromosikan sebagai ketua umum, Nduk. Ha iya. Ora ngomongake saka priya, sing saka wanita ya eneng. Waduh, wanita ya eneng. Saiki priya wanita ki seneng bedane kok, Nduk. Emansipasi wanita. Iya, Dadi awake dhewe kudu ngerti sing diarani gender kae, kesetaraan antara pria dan wanita. Yen saka unsur wanita sing dicalonke sapa utawa sing dipromosikan. Iya. Kaya panjenengane Ibu Hajah Insinyur Heti Yermialami. Oh iya. Ibu Herni Kustati ST sarjana teknik. Ah iya. Ibu Asih Budiarti, Ibu Novita Titin Kristina, Ibu Nurul Hayati sarjana teknik lan Ibu Lili Umiati ST. Oh ngono. Kuwi sing dipromosikan. Wah, akeh banget yo ngaya. Iki mengko yo atas dasar aklamasi utawa atas dasar kinerjane sing becik ning kono mengko melalui penyaringan-penyaringan sing di luar awake dhewe ora ngerti ngono. Ha iya, Mula kang kaya mangkono dina iki ayo kanggo ngregengke swasana, muga-muga Gapensi Kutha Trenggalek tetep jaya, tetep rukun dalam hal kekeluargaane, anggone ngrengkuh marang masyarakat Trenggalek bisa dirasakake turta kinerjane bener-bener iso dinikmati karo warga masyarakate. Wah iya, Pak Wakidi matur gunging panuwun ingkang tanpa upami dene labuh-labet panjenengan kanthi keikhlasan panjenengan minangka dados sarana para anggotanipun dados anggota ingkang lebih dewasa ya merga saka didikane panjenengane. Oh iya. Pak Wakidi iki priyayine piye? Waduh, Nduk, aku ora ngira kok, Nduk. Lek priyayi ngono ki jebul penggede. Apa penggede? Nah iya. Priyayine iki sarwa sederhana, wis tenan ngono. Wong iki lek kaya pari kae lho, saya mundhak ngilmune, saya mundhak kawruhe iki saya ndingkluk. Dadi ning kene awake dhewe kudu mbeguru, ngangsu kawruh, ngudi ilmu marang panjenengane. Wong ngono. Ora kok kudu sumongah sesungaran. Ora kok kudu nyododo ndidodo. Oh ngono. Panjenengane iki sarwa prasaja kok, Nduk. Wis ora ngetarani yen to pengaruhe ning Kutha Trenggalek iki gedhe banget. Oh iya. Malah panjenengane iki kondang ora butuh dialembono. Ngono. Malah iki mengko eneng catetan lho, Yung. Apa saka anggota-anggotane kabeh nyuwun Pak Wakidi mengko ngasta nembang. Oh iya. Panjenengane saguh tenan apa ora? Ah, domongi kok. Panjenengane iki ya minangka dadi pengarepe para anggota uga budaya ngono. Oh iya, Gapensi iki ora kena disepelekke ning Kutha Trenggalek. Saben taune nganakake wujude pirang-pirang kegiatan termasuk ya santunan anak yatim, sepeda sehat, olahraga apa wae iki eneng. Ah iya. Ya alhamdulillah wayang saiki lekas dienekake. Muga-muga sok sing dadi ketua ngarep ki rutin ben taun wayangan ya, Nduk. Iya. Ngono, ya aja nganti ninggalke jejake Pak Wakidi wis diwiwiti kok. Iya, Malah lek setahun pindho. Walah kok malah golek-golek. Yo, syukur iki arep tak aturake dhisik. Aku nyuwun karo ibu-ibu lan adik-adik Waranggana. Wah, Warangganane pepak-pepak. Awake dhewe nggawa pitu sing siji kena ngalangan. Iya, Iki saka bintang tamune Mbak Lucy karo kadangku Putri, adikku. Nah iya, Suhartati iki wah isih muda tumaruna isih
bocah banget ningno diparingi keluwihan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ha iya, Arep kok aturake apa? Arepe tak aturake dhisik mijil ketoprak, Nduk. Ya, mijil ketoprak. Ben dipinangkani karo Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ha iya. Mijil ketoprake diaturake Mbak Yosi. Nggo ngenggar-enggar sarira. Sing rawuh rono sapa Yung? Sing rawuh rono Pak Suhaji, Nduk. Oh iya. Kok panjenengan wis tepung karo panjenengane? Untas nimbali kok ya. Ha iya, Dadi ya panjenengane langsung nelpon awake dhewe. Ha iya, syukur. Syukur alhamdulillah rabbil alamin diaturake ana ngarsane Gusti Allah taala. Ya. Iki wujude mijil ketoprak, Nduk. Iya. Kejaba saka kuwi arepe tak aturake tak dhisikke mumpung eneng wektu mengko bar iki nggarap karo bintang-bintang tamune. Ngono. Arep kok aturake apa? Rukun Islame, Nduk. Ya, Iki pengen pepelinge tak dhisikke merga ya sak ora-orane ingkang padha ngasta ana ing Gabensi iki haji lan hajae kalebu mayoritas
Dadi yen ngono banget anggone caket ana ngarsaning Gusti mentaati ya kuwi rukuning agama sing angka 5 munggah haji. Mula ning kene ora jenengane yen to bakal tak aturake dandang gulane rukun Islam. Oh iya. Ya syukur ya ya. Ya muga-muga kanthi lelagon iki saya tekun anggone ibadah nang ngarsane Gusti Allah taala ya, Nduk. Heeh. Ora didasari apa-apa kejaba mung taat bekti ana ngarsaning Gusti ora eneng ya. Enggak Mas bagus kula nyuwun wujudipun dandang gulane rukun Islam. Ah iya. Rukun Islam kang 5 puniki katindakno mring para sasama. Gending menika kejawi kagem masyarakat wonten ing Trenggalek ya ugi khusus panjenenganipun Bapak Haji Wakidi lan para anggotanipun Gapensi ingkang memeluk agami Islam. Ha iya. Aja padha ditinggalke rukun 5 niku sahadate kang angka 1 sepisan maca syahadat kuwi minangka dadi kuncine mlebu Islam, Nduk. Iya, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya. Lek neng penghayat kepercayaan kae duh Gusti kang Maha Suci kae. Oh iya. Kang angka 2 salat dene kang telu. Salat minangka cagaking agama manut pengendikaning para sesepuh. Iya. Pancen Islam ki penuh kedamaian yo yo. Lah iya to. Kabare Islam ki pancen agama sing penuh kedamaian ya to. Sing penuh barokah, sing penuh wujude wahyu ilahi, sing menjanjikan besok yen to wis tumekeng delahan bakal kaangkat derajate manggen ana swarganing Gusti ngono. Ha iya. Lah iya, ndeleng lek penuh kedamaian ngono kala mangsa wong-wong Islam dhewe iki kok ya eneng sing anu ya, Nduk. Perdondi utawa saling bermusuhan. Ngono. Jajal delengen. Jajal, eneng saiki negarane dhewe iki sing arani Islam garis keras. Ya. Islam garis keras kuwi lek ora gulungane, lek ora bloke ora ngono kae. Ha iya. Mergo ya perpecahan Islam kuwi. Lah iya no, perpecahan Islam sing udakara eneng 73 bagian kuwi mau, lek awake dhewe menyikapi ora bener-bener secara dewasa, iki mengko dadi Islam sing otoriter, Islam sing bebayani, Islam garis keras sing tundone mentala marang sepadha. Ngono. Mula ning kene iki ya tetep dijaga kemajuaning Islam ning ya aja nganti ninggalke marang kawaspadan. Elinga yen Islam ana negarane dhewe iki tetap ngenger ngusi hukum sing berlaku ning negarane dhewe iki ya tetep hukum Pancasila. Ngono. Mergo arep dikaya ngapa lek hukum agama mengko didekne ning negarane dhewe ora urunga dadi negara sing mbebayani. Mergo ora nutup kemungkinan, Nduk. Negara ki sing akeh Islami. Ora kok ngelek-ngelek agama Islam ki ora, orang-orangnya kalau mongso. Iya, delengen negara sing berkembang pesat Islamnya. Kuwi mengko dadine negara
sing akeh ya mesti negara sing anjok marang perpecahan. Kowe roh Timur Tengah kaya ngono kae. Ora eneng damaine sama sekali. Kuwi mergo saka apa? Rebut dek, rebut syariah, rebut akidah. Lah ning kene Islam sing berkembang ana negarane dhewe iki tetap dasare Pancasila, perkembangan Islam ki mengko ya kudu dipantau lewat negara, ngono. Wong ngono, lek sajake minger saka angger-anggering kautaman negara ya mbebayani malah sawijining anggota MUI lho, ya ta. Kuwi nate ndawuhke. Lek ndawuhke piye? Umpamane lek memberi masukan ana Maluku pengen negara Maluku karo pemerintah ditindak. Eneng Papua warga masyarakate pengen mendirikan negara Papua ditindak ya jale. Ning keneng apa ning negarane dhewe kuwi eneng sawijining pengarep agama sing ingin menegakkan syariah Islam kok ora ditegur dening negara. Mongko syariah Islam kuwi yen didekke ning negarane dhewe tentang hukum lho. Kuwi mengko dadine ya mbebayani yang tentang ibadahe, salate monggo ning tentang hukume ya kudu manut peraturan sing eneng. Sumber dari segala sumber hukum ki ya tetap Pancasila. Mudune ning Undang-Undang Dasar 1945. Ngono kae. Ngono. Terus ning PP, ning peraturan pemerintah kae, terus ning Perpres, peraturan presiden. Lek medune ning desa ning kabupaten ya Perda, Perbub ngono kae. Ngono. Perdes, terus kepala desa kae, peraturan kepala desa kae. Dadi eneng aturan-aturan sing wis eneng, ngono. Ngono. Dadi ya kabeh kuwi mau ya manut aturane negara. Iya no. Perkembangane ya tetap dipantau mergo naik dhewe mbiyen tahu saka kemajuan ing Islam zaman DITII ya toh, Kartosuwiryo pengen mendirikan Islam. Kuwi ya tetap ora entuk mergo saka dasare wis dasar Pancasila ngono. Oh iya, wah sajake kok ya cetitikake ya memberi masukan. Dadi aja dadi Islam sing ortodok, fanatik dalam ibadah kena ning lek seserawungan tinggalkanlah kefanatisan kuwi mau ngono. Mergo ya kemajmuaning bangsa, keanekaragamaning warga ya toh. Jroning Pancasila kae ning Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tapi tetap satu jua ngono. Oh iya, mangga Mas. Ya teko ngendi iki, Mang? Kok malah ngomongne sing ora-ora. Iya. Iya. Ramadan nindakno poso kapacakat ping 5 ibadah haji nonone rukune Islam sampurna diaturake ya aku pengen ngumandangake pepeling nduk ya kanggo ngingatke ya kanggo nyaketake diri muga-muga kanthi lagu niki saya mancep anggone ibadah ana ngarsane Gusti Allah Taala. Ayo monggo Mas. Mbak Puci. Ayo.
Rama. Alhamdulillah iki mau Gus diaturake wujude rukun Islam ditibake ning pepiling nduk. Iya. Ora mung awake dhewe aku arepe ngaturi karo kadangku pepundenku ya Pak Topan ya Mas diaturi munggah panggung disepoti Mataraman Pelok Mas. Iya, monggo Pak Topan. Iya. Wilujeng dalu Pak Topan. Wilujeng dalu bacange. Nggih. Pripun kabare? Sae kados pundi pawangsulipun kabaripun? Alhamdulillah kalis ing sambikala. Tulung Agung nggih sami sae nggih. Nggih saking pangestunipun. Ngomong. Ditakoni ngomong ya. Ditakoni. Tulung Agung kados pundi? Sami nggih Jawa nggih. Nggih sawetawis menika kula nggih pinten-pinten dinten rada terang titik. Nggih. Wah. Nggih. Lajeng pawartosipun nggih napa olah tetanen nggih sami rahayu. Rahayu niki wayah usum soto Pak Tulung Agung, Pak. Ngomong ditakoni. Lajeng sing apik diatur. Sing ngomong sing jelas. Lah iya ben dirungokne penak ngono. Ketake wong galek iki rada seneng atine mergo Indonesia menang lho. Wah. Iya. Kalah ngono. Lho, ning awake dhewe ngeten Pak Topan. Umpama niki wau bal-balane maine sakniki awake dhewe pancen yo lingak-linguk. Mergo penonton kalau mongso pengen menyaksikan sepak bolane dhisike. Nggih wong pancen ondolan. Apa ta kuwi? Andalan. Andalan bahasa Indonesia, cara Jawa ki yo
Andalan yo tetep andalan. Oh lek cacat terus cocot nih ngoten niku. Nggih. Wah, Malah Pak Jiwa Giting kok ndang wiwit. Lek kula sampun siap, dalange sing dereng ningali bal-balan ngono. Sebagai warga Indonesia yang baik kan memujikan sesuatu yang baik buat Asia Tenggara. Lho, teko Mas konten niku. Topan. lho, Pak. Wah. Pancen yo pikiran Dhuwur niku sekolahe dhuwur niki. Kula mboten diundang gapensi, kula niki mboten Palembang. Wah. Nerang udan. Sik. Berarti niki wau rada suasanane cerah niki nggih panjenengan nggih. Niki lah sing bal-balan ora udan. Oh nggih. Mboten mboten nyeluk kula. Oh, lek nyeluk panjenengan Tambah deres. kok Wong malah. sangune akeh kene. Iya. Gapensi. Napa niku tegese gaben sini? Garapan penting dan siap. Oh iya. Gila. Jenengan niku mangke lek mulak-malik ukara niku Anyar, ketuane Pak anyar, Gapenci anyar. Pak Jiwa Giting nesu. Arep apa piye-piye wong aku nang hotel ya bayare nyapa lho. Loh, niki wau wis disiapne lho. Lho lek dawuh Pak Akiti lek khusus panjenengan pirang dina teng mriku mboten Ora napa-napa. apa-apa ning jaba ya parkir. Ini mboten. Pripun? Beliau ini memang sepisan sampun menyandang predikat haji. Oh nggih. Kaping kalipun sifat amarah. Ora duwe. Ora duwe. Panjenengan Kaping wis 3 dinep. tetep kepingin cedak karo masyarakat Trenggalek. Alhamdulillah. Berarti lek wis kaji wis panjenengan yo wis kaji. Kaji Lek dawuh para sesepuh jare kaji kuwi wis ora oleh nika-nika. sing ngomong sapa? Wong aku ki ngantepke senengan kok malah. Nyapa diantepke wong kadang-kadang timbangan iki ora tau dikontrol. Loh, lek panjenengan lek wis kagungan predikat kaji niku kudu pripun? Sepisan berusaha. Oh iya. Tasik berusaha. Secara istiqomah kepingin dadi haji sing mabrur. Oh iya. Kuwi nek iso. Nggih, bener. Nek ora iso wis pokoke kaji ngono. Berarti lek wis kaji ya aja ngoten. Berarti lek wis kaji niku tuntutane kudu karo sing kuwasa, Pak. Lah kok panjenengan wis kaji kok tahu karo ibu-ibu sing dirasa seneng nang dirasa anu gitu ya. Nah, iki aja diterima secara sepaham. Pripun? Kula takoni Pak Yai kula panjenenganipun Bapak Kiai Haji Imam Hambali. Wah, pripun lek dawuh. Pak Haji Kiai Imam Hambali menika ingkang kagungan pondok pesantren Al Jihad Surabaya. Oh nggih. Teko Wis ngendi-ngendi nggih, Pak. pondok. Pak Haji Pripun? Topan, sampean wis haji, kene ngopo kok sik seneng guyon karo sinden sing ayu-ayu? Ah, terus Kula jawab, Nggih. Yai, kula haji kanggo sing gawe urip. Kula kumpul wong ayu-ayu kanggo kebutuhan urip. Wah. Oh nggih, dadi lek mumpung sik urip ki nggih kebutuhane ya ngoten-ngoten niku. Maksudnya Maksudnya pripun ya? Ini kudu digenakke dhisik nek ana haji jenengan. itu sesuai dengan ajaran-ajaran